paling gamingnya nanti platform sopo sore ini pinten tahun pak bapak pinten tahun 30 tahun, enggak cuma karangan dan karena apa ada saksi hidup no. Termasuk saya kan saksi. Jawa Dwipa pungkasan, mewes enak wong medar Jawa Dwipa pungkasan kaping telu nganggo basa Jawa Tulen nganggo tembung huk-huk peng telu kuwi sok sing iso nindakno dawuh wujud ing kono temonono mergo kuwi sok sing dadi papan panggonane lakune urip menungsa sakonone sakonone iku dawuhe 17 jarine dene 30 taun kepungkur nalika dadi tak padokno karo Mas Rimulyono iki sapa jenenge aku lali terus terang. Nah saiki ketemu karo wong iki. Nek Mas Sadiman kuwi teko dhewe rene jelas mergo aku eling jenenge dadi langsung tak lebono ati. Jam semono kan 2 tahun jenengan 30 tahun. Berarti anu sinkron kali sing tentang karuban, niku enggak dekat 30 tahun. Oke. Jadi nanti sinkron. Nah, kerjanya karuban, orang podo di dunia tak keren. Nah, kalau dahlan kan saya jaya-jaya ini jawab pos ini. Oh, dahlan Islam, engkang jawab pos ini. Iya, dia saya zaman Soeharto, Mbak Titi, terus ketua MPR yang hari Subuh langsung nih, kali ini dia anggota gua langsung empat orang itu. Ketemu berarti. Depan. Berarti kerumun gue. Podo krungune. Nek manane kula kan matur njenengan, kula kok dituntun satu saat kula kok kangen suan mriko kan to. Kula kan matur ping mriko, terus saya sudah menemukan wasiat ini kan beban kula lho selama ini. Nek wis ketemu kan harus matur lagi ke pusat. Oh, waktu. Tuntunan iki mun enten, kula matur tempat. Iya, kok dituntun. Kapan? Matur teng pusat iki maksudnya kan kula kaitane kan pondok pesantren iki kok nyampe nang wasiat kan piye sepuh iki kok piye sepuh pondok pesantren pundi nggih sabun takin takran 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 oh pediun pediun oh ngoten nggih niku saking mbah Haji Mutakin sampai saking mbah Kusun Malibari ya ternyata seangkatan dengan Carilah jiwa merdeka sejati lo kan geser ini tok kata-kata ini jiwa merdeka sejati merasa mudah di mana saja enten bahasa merdeka nih toh ngen om kita ada merdekanya ada Mas Bunda ada oh nggih nek Mas Bunda nggih merdeka enggak tapi saya pernah ya Allah Mas tahapane iku ono nggih jatine iku ono sing terakhir merdeka nggih
Selang saling gak ingin nanti paspor sopo-sopo ini. Pinten tahun Pak Bapak? Pinten tahun? 30 tahun ya. So tak pertono menowo sing tahun sudah 5 juga. Sudah 5 tahun sudah 5 sono medhar. Ini enggak cuma nopo nggih. Enggak cuma karangan dan karena apa ada saksi hidup termasuk saya kan saksi hidup. Amanah. Saya yang diberi amanah. Ya tapi kan anu jenengan saat angsal niku kan tetap masih tanda tanya besar. Belum nggih. Kan, baru cacau. Sekarang kan oh bukti kan ah. Kan Cito tesih kan kan jenengan kan angsal niku kan Pak Cito kan dari lagi. Tapi kok kon dule wong Bojonegoro ya dawuh kan. Kalau percaya nek leluhur itu gak mungkin salah karena anu kula niku baik meninggalnya maupun hari kelahiran persis dan itu pas hari raya juga. Kayak sepuh kula niku meninggalnya itu pas hari raya pas netonnya ah atau lagi. Berarti pas kayak bapak kula. Bapak kula pas. Pasetan yo pas lahire senenpon ora ana senenpon. Jadi mangkat ini kan nek wong ngomong ki mangkat muwi podo. Nah, itu kan kayak istimewa. Dan kula nggih anjep punya dawuh ini makane kula cekel itu sudah main mundur kan ngoten. Tapi sudah itu maksud yang nanti tanda tanya berapa itu jadi kita selesai aja iya gantian nomornya sama nih kenapa ini dulu belum sama nih tau stiker poso nam kanti tulus yang kono ojo pamreh karo opo-opo sebab sing nguasane urip ya kuwi hawa kuwasa. Mula hawa kuwasa kang kuwasa nguasani, kang kuwasa nyuwarani, kang kuwasa nduduhi, kang kuwasa nitihi. Lamun to kang kuwasa nitihi natakno utuwun dhewe, lamun to utuwun dhewe tak duduhi, lamun to tak duduhi tak dedeki, lamun to tak dedeki tak duduhno, yen to kowe dina iki tak buka, sapa sejatine urip, ora ana kejaba ku utuh sejati kuwi dhewe. Mula kang sujito ora ana kejaba ucapan, lamun to sujito ngerti nanti papan dunungi ucap, ing kono sujito bakal duduhno utuwe dhewe. Ning sujito ora iso apa-apa tanpa dikuasani, ya sing nguasakno dhewe kuwi sing iso nyuarani. Lamun to sing nguasakno sujito iki wis dawuh, ing kene bakal tak dawuhno, menungso aja ngomong ana nakane apa-apa yen kowe urung ketemu aku karo utuh sejati. Wujud-wujud kabeh dulur-dulurku sing ana kene mula sanderene laku iki Mas Rimulyono, Mas Anam Budiono, Mas Alamin, Mas Karsidi, Mas Jumiran, Mas Saibudin, Mas Anton Kusmadi, Mbak Marta Sri Puji Astuti, Mbak Haryani, yang kene tatanane urip bakal tatutono, diono tatanane urip bakal ketemu, no di papan dunungi urip yukui ono utuh. Tembung utuh kue kudu ketemu ukui urip tuwatakno hawa nembiri. Mula menungso yen wis iso temoni hawane dhewe, ing kono bakal lungguh sejati. Sak jerone dadani kita akokno, sak jerone suara kita papakno, yang dino iki opo sing tak sampekno. Kabeh duweni urip dhewe-dhewe, kabeh menungso duweni utuh dhewe-dhewe, mergo sing maha utuh ya kuwi sing nguasani menungso kanthi hawa urip sejati. Mula dulu kabeh rumono, yen eneng wong ngomong kurang tumeka opo wae kudu dinyatakno dhisik, yen kowe wis iso nyatakno lagek mbok kandhekno, sebab pondo opo wae menungso kuwi jere iso, tapi nek ditakoni aja ngomong, mergo kowe kudu iso mapan nok jerone tembung kabeh kuwi mau. Yen ana wong ditakoki kok ora iso jawab kok macane murka dhisik, kuwi tandane wonge urung teko. Mula supaya wong kuwi teko dikandhani kanthi alon-alon, coba goleki omonganem kuwi sing ndi, nek kowe wis iso temeka karo omonganem, mesti bakal dawuh kalau kebenaran kabeh kuwi mau. Mula sanjerone urip iki kudu ketemu sing diucapanem terus sing di dawuh sing mau kuwasa mau.
yang kue wis iso ndudono kue tandane kue bakal diwujud sejati nang dewi paham dulur tak kira cukup oleh kuman dan iklip nunggu suara tumeka wujud sejati matur suwun matur suwun matur suwun.